Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sadaqallahul adzim. Para jamaah sedaya ingkang sangat kaula hormati, ingkang sangat kaula mulyakaken, ugi ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ngantos dumugi malam niki kita sedaya masih tetap saged kempal kanthi dalam keadaan sehat walafiat dengan acara doa bersama, yang mana acara doa bersama niki kita lakukan tiap-tiap pada kesempatan. Jadi tidak harus malam Jumat, tidak harus malam apa. Bila mana ada berkumpul beberapa orang, kita lakukan doa bersama. Pengertian doa bersama niku ndongaaken terutama nggih Kanjeng Nabi lan para sahabat, kemudian leluhur kita sedaya ingkang sampun ngrumiyini niki ingkang tansah kita doakan tanpa terkecuali sing pundi mawon, pokoke leluhure kiambek niki. Saderenge mangke doa bersama, monggo menawi wonten derek ingkang wonten ingkang angsal isyarah supados dipun sampaikan. Monggo. Saya Pak Didi. Cerita sebelumnya saya agak sulit menceritakannya, tapi yang saya ingat itu waktu itu saya bertemu dengan kakak saya Mas Omo. Beliau menggendong cucu saya dan waktu itu saya meminta uang untuk transport, cuman mau kemana saya lupa. Itu dia yang saya ingat Pak Didi. Yang perhatian dengan keluarganya, dengan anak cucunya, dengan saudara-saudaranya. Terus jangan ada keraguan menjalani syariat Islam yang utuh. Harus kita jalani, harus kita terapkan, dan karena Allah khusus yang fardu. Pun intene kula rumaos mlampah ten mergi ageng ngoten. Waktu mlampah niku perjalanan niku kalih tiyang gangsal. Waktu niku dalam perjalanan niku kok mergi ajeng minggah niku kok niku nganu tembus lepen wageng ngoten. Lah nerusaken perjalanan niku kedah ngliwati lepen niku wau, tengah-tengah lepen niku. Lah lepen niku nggih santer ngoten. Jadi kula tiyang gangsal niku nyemplung ten lepen, melampah minggah ngliwati lepen minggah terus. Jadi ini ngelawan arus nih Pak. Jadi nggih omongan nggih rodok sengko, jadi ngelawan arus niku santer arusnya. Dalam perjalanan niku ngantos ngliwati lorong. Lorong niku sangat panjang lorong niku. Terus dalam tengah-tengah lorong niku kok napa suasana niku terang ngoten, mboten peteng. Nah waktu niku kok kula tingali niku air niku ngedalaken cahaya. Jadi ini saged nerangi kula melampah kalih derek-derek niku wau. Terus sak mantune medal dugi lorong niku wau wonten trap-trapan minggah niku menuju ten sumber wageng. Dadi lepen niku wau iline toya dugi khusus dugi sumber ageng niku wau. Ya waktu ngetrap niku nggih rada sengko dene napa nggih santer anu ngetrap ngatonan kula niki dugi sumber ngandhape wit wageng. Wit niku kok mesagi ngoten ageng niku. Terus kula niku minggah ten wit niku raos saya. Ngoten niku kula napa
anu ngasuh sejenak ngoten. Waktu niku kula ngewasni ten nginggil uwit niku berbentuk payung sae ngoten. Dan wonten kula pun kedah rada saya niku pun nical terus kula nerusaken perjalanan. Waktu perjalanan kula ngliwati taman niku sae luas sanget. Wis segala macam bunga wonten niku wonten. Niku samantune ngliwati taman terus ngliwati perkebunan buah-buahan niku nggih luas buah-buahan niku. Terus segala macam buah wonten niku nggih wonten. Terus wonten niku terus sebuah perkampungan. Perkampungan niku griyane mboten wonten sing alit, ageng-ageng tingkat sedaya. Lah mantun wonten niku kok tiang wonten niku wau kok ramah-ramah sedaya. Terus suasanane niku wonten napa? Wonten perdamaian wonten kampung niku wau. Sampun, Pak. Sik durung mrene, sik duwe rencana tok kate rene, iku rasa wis melakukan perjalanan kaya ngono angele kumang. Wangele perjalanan ya kaya ngono iku, sara ya kan katik melawan arus. Tegese melawan arus iki umpama diomongno ge ndi-ndino kabeh wong mesti nentang. Yo ngilokno yo madani yo nentang sembarang kalir ngono. Lek enggak dikehendaki Gusti Allah arep dikek petunjuk ora kuat ditentang iku. Nah selama kene iso ana ketabahan masih ditentang melawan arus akhirnya tutuk dhuwur. Tutuk dhuwur. Lah lek wis rasa iku tutuk dhuwur wong iku segala kejadian yang dialami, yang didelok wasi ana ndiae iso mengambil hikmah tiap-tiap kejadian ngono. Bunga segala macam bunga ana memang lho. Kejadian gak enak niku lho iso mengambil hikmah. Ngono. Iku posisine roh sedang wis ana dhuwur. Mari ngono perkebunan. Perkebunan yang ngono ora heran ora apa. Perkebunan iku maksudnya ngene. Kejadian yang dialami iki sing ora enak iku ngono tandurane dhewe ngono yaiku buahe perilakuku ngono. Dadi ora susah mergo nyadari bahwa iku tindakan saka anune dhewe menuai jenenge ngono. Sik mlaku mrene tok lho wis kaya ngono iku angele, makane ora oleh madani, ora oleh maido nang wong liyane. Ngono. Lah liyane senengane arah melawan arus iku mangko. Senengane ngenyut to. Larut, ngenyut, tenggelam ngono. Terus ditutno ae. Hawa nafsune iku dituruti ae terus ngono. Dadi yo terus akhirnya mau nggak mau ya terus goro kono akhirnya. Lah padahal nggene sumbere iku mang ngene ku ndek puncak gunung kono kadean balik nang asale kono ngono. Jadi selama urip iki ya melakukan perjalanan ngono iku mang selama si urip iki. Selama si urip melakukan perjalanan ngono. Ya mek ana sing gelem melawan arus, ana sing wedi melawan arus. Wedi dilokno wong, wedi diwadani. Wedi wirang. Ngono dadi kudu wedi nang Gusti Allah wis pokoke ora wedi dilok-ilokno ora. Ikulah dalan untuk meraih keabadian jenenge, meraih nang Al-Qudus manusia sing kekal iku rono. Balik nang asale kono. Iku tanpa terkecuali pokok menungso urip iku ya ngono kabeh. Tanpa pertolongan, tanpa bimbingan Gusti Allah mustahil wong nang kono. Ngono. Pun dene? Kula, Pak. Rumah kula bojo kula niku namine Sekar. Lah bojo kula niku rumah kula niku tumbas griya wonten. Griya iku ten cedhek kali
sepur mlaku di dalane niku ten blimbing mriku. Lah rumah kula mana kula takon ten bojo kula, kon tuku omah? Iya. Lah terus iku wis ana sertifikate yang wis. Lah maten jawab ngoten bojo kula niku teng griyane paroki niku jamane biyen niku mula kula ngaji kali Mbak Umi niku teng mriku kali yugane. Lah kula marani teng mriku. Lah rumah kula dalam griyane paroki niku Mbak Umi kajenge tawasulan. Ketina ini Mbak ketika tawasulan nanti nang Lumajang sampun kaping pindhone niku rumah kula niku numpak sepeda pun dugi griya ning ngajeng ngoten. Rumah kula setange niku sing kanan niku kadose niku cuwil titik ngoten. Lah rumah kula cuwil titik niku rumah kula mana kula niku teng griya iku enten serepane ngoten lho gantine. Lah niku rumah kula pendet. Lah ukurane sami, sembarange sami ngoten. Terus kula pendet, kula damel ngantos niku sampun. Sing maklumi nang bojone. Aja maidoan. Lha ana sikape tindakane bojone sing gak tepak iku akonono. Ngakoni nang Gusti Allah ora ngakoni nang bojomu. Nek awakmu ngakoni nang bojomu tambah dicakari kon. Ya Allah niki cermin kula niki. Tapi aja ngomong nang bojomu ngono lho carane. Kudu iso mbedakno sambungmu nang Gusti Allah iku pengaruhe gede karo sambunge atimu nang bojo ngono. Dadi apa ae kono ya nyatane kudu diakui yen bapakku cermine dhewe sing elek-elek iku. Nek sing apik teko Gusti Allah. Pun dene kula rumaos nite sepeda motor ngoten teng Jalan Tlaga Mas niku. Lajeng kepanggih kali Cak Dikin niku nggih sepeda motoran ngoten. Ya mbake ketinggal tenang sangat ngoten lek sepeda motoran. Lajeng tujuane niku sami teng sebuah griya ngoten akhire dugi teng mriku omong-omongan kali Cak Dikin. Lah piyambake kok sanjang bocor kabeh ngoten. Lah kula tingali sepeda motore Cak Dikin niku kula padosi pundi ingkang bocor kadose kok mboten wonten ngoten. Lajeng Cak Jep niki terus dugi. Ndilalai kok parkir niku sepeda motore disalap niku kados malang teng mergi ngajeng griya. Lajeng kula benaken ngoten. Lajeng berlanjut teng celak mriku nggih enten griya ageng sedaya jamaah niki enten teng mriku nggih kalih jenengan. Suasananipun kados mantun salat Idul Fitri. Lajeng sedaya derek jamaah badhe sungkem dhateng jenengan niku wonten teng ruang tengah ngoten. Lajeng kula badhe nututi tapi kula niku tasih rapat kali menaken kali sandal kula napa ngoten lho sandal kula. Sak sampune saged kula mlebet. Lah teng ruang tengah niku jenengan posisine niku ternyata sampun omong-omongan kalih seseorang ngoten. Tapi posisine jenengan kalih tiyang niku wau teng lebete lemantun ngoten. Sik penting rupane kula ngoten. Kula ajenge mundur malih ternyata jenengan buka pintune lemantun niku wau terus ngedalaken astonipun jenengan. Akhire kula raih astone jenengan. Kula kalih sanjang Pak kula Adi. Lajeng kula cium astonipun jenengan bolak-balik ngoten. Sampun. Sing sambung karo seluruh jamaah tanpa terkecuali mbuh sing modele apa ae kok kudu kuat berpendapat bahwa iku dulur jamaah iku kudu kuat. Mergane ngene, umpama dalam kondisi terpaksa awak dhewe iki salat maghrib ndek omahe dhewe-dhewe
umpamane. Tapi padha krana Allah salat di omah tapi padha krana Allah iku hakikate sing berjamaah wong ngono. Lah masa sak musala nglumpuk sing siji krana pahala, siji krana menungso. Iku dudu jamaah, jenenge jamaah tempat. Ngono. Lah jamaah mungke Gusti Allah ku ana ndi panggonan, la iso ya berkumpul, la iso ya pas majelis ngene iki, la iso, la enggak masa nama dhewe-dhewe yang ngono. Pokoknya sing fardhu ku dilakoni karena Allah, masa ana dia tetap berjamaah wong iku. Dadi awakmu kudu ngerti hakikate berjamaah iku ngono. Lah masih akrab campur nang ndi bareng, tapi kronone dhewe-dhewe, iku dhewe-dhewe ya wan. Ngono. Terus ojo nganti tumbuh prasangka buruk ndek ati, walaupun hanya ndek ati ndek lambene ora iku. Ndek ati tok ae lho ojo ngono. Karo salah satu jamaah iki kudu selalu sambung kabeh. Lemari iku nek jero ati iku lho. Nek jero lemari omong-omongan ngono. Pas awake kadang meneng-meneng kan gremeng karepe dhewe ngono. Nah, ya ngono ku ana sing dikai jarak, ana sing disalahno, ana sing gregeten ngono iku nggarai gelap atine. Jadi kudu maklumi sama sekali. Pun dene dalam Pak. Rangkaian isyarah ingkang dalam imut mekaten Pak. Dalam ningali makhluk mengambil anak tapi seseorang anak menikah tapi seseorang menikah oleh makhluk itu dipun beto terbang di langit itu sangat tinggi sekali Pak. Waktu terbang saya melihat ke atas, si makhluk itu memegang tangannya, si anak itu terbang terus. Nah saat itu dalam minta pertolongan, tolong katakan. Nah akhirnya pun si makhluk menikah mandap di suatu tempat. Nah tempat menikah berkumpulnya tiang-tiang ingkang agemanipun petak ugi ngagi kopiah dalam wonten mriku sampun. Menawi nggak ada cita-cita, keinginan niki pun sampak lali seketika niku sampean balekaken niki nek panjenengan menghendaki Gusti Allah. Cita-citane tinggi marang lali gak dibalekno. Nggih kaya niku aku terbang meroan. Rasa niku ngoten niku, ora terbang ngono. Begitu dibalekno nggih balik, nggih balik wonge tenang maneh ngoten. Niku sinten mawon pun ngoten niku. Yang ngarai wong gampang kalan, gampang anu niku duwe angen-angen, angen-angene sangat kuat tapi lali gak dibalekno. Pengembalian, kembalikan ke asal mula kejadiannya. Bon, itu nih. Kulo rumaos napa tukaran ngoten kados kali tanggi kulo. Nah tanggi kulo niku beto gaman. Kulo dibacok, kulo tangkis ndamel tangan kulo. Akhirnya tangan kulo niku getin. Nah sing kulo wangsul, kulo mendet gaman nggih. Aseng kulo parani ten griyane, badhe kulo pateni larine niku. Tapi kali bapak nini mboten nangsal. Kali bapak nini nyuwun tolong ojo dipateni anakku ngoten. Akhirnya mboten sios. Nah sing ingkang nomor kali niku kulo rumaos mlebet kuliah malih ngoten Pak. Nah pada saat niku wonten kuliah tapi dosennya dereng dugi. Akhirnya ten kelas niku rame. Kulo sanjang ten salah setunggale rencang kulo niku lek dosen urung teko susulen nang ruang dosen kulo ngoten. Akhirnya kali rencang kulo niku wae disusul ten ruang dosen. Tibae dosen niku wonten tapi wonten kesibukan. Akhirnya namung diparingi tugas mawon ngoten. Sampun.
lek awakmu ngrungokno pengetahuan sing hak temene awakmu iso jelasno keterangan iku mang, tapi keadaan gak memungkinkan, iku sing tawakal balik meneh nang Gusti Allah ngono. Lek digawe bahasa filsafah iku nini ngene, aja mateni masih sira iku sakti ngono lho. Padahal kene iki iso ngalahno ku iso ngono. Tapi lek manut iku mang ya kene ngalah, kecuali ana kesempatan ditakoni, diparani, lah iku baru kene kudu menjelaskan. Ngono. Aja nyalip mesti sira iku lek mlayu banter ngono. Lek iku kudu duwe unggah-ungguh. Oh, iku wong sepuh, oh iku wong luwih tuwa, kene duwe unggah-ungguh walaupun kene iso banter. Iku senajan iku filsafah tapi lek diterapno ya ndadekno apik yo an. Bon, intine. Dalam, Pak. Jadi perasaan saya tuh pergi ke suatu tempat, terus tiba-tiba ada di rumahnya dokter saya, dokter Maria. Tiba-tiba terus dikasih baju satu setel, Bu menikah untuk Arya gitu. Loh, terus oh terima kasih dokter gitu. Ya enggak apa-apa dibawa aja Bu gitu. Nah setelah itu saya keluar terus ketemu dengan dulur-dulur jamaah itu, satu mobil itu ada Pak Yung, Pak Beng, Pak Marianto, Mas Gendut, dulur-dulur jamaah bapak-bapak gitu. Terus saya itu tanya Pak Yung, ya apa kabar yo? Perasaan tuh saya saling tanya kabar tentang kondisinya Pak Iksan sakit. Tapi saya lupa yang disampaikan Pak Yung. Nah terus saya baru ingat lagi kalau saya tadi itu ketemu sama almarhumah ibu sama nenek saya, sepertinya menunggu saya gitu di pintu gang gitu. Nah, pas saya mau datangi almarhumah ibu sama nenek itu terus kok nggak ada gitu, terus saya cari sampai saya ketemu tanah lapang itu tata pemakaman gitu, tapi belum ketemu. Saya cari lagi belum sampai ketemu, terbangun, ampun. Yang pertama yang sambung dengan seluruh jamaah, yang sambung dengan saudaranya suaminya, saudaranya sendiri, dijaga hati, jangan ada prasangka buruk, terus jangan mudah nyalahkan orang, usahakan apabila menyampaikan jangan pamrih sesuatu. Pun dene kula Pak, kula rumaos ten Besan Pujon ngoten, sareng-sareng nete sepeda. Lah mari ngoten dugi ngrika niku disambut risukani mak-mak ngoten. Lajeng wonten daya malih dugi ngoten kula pamitan wangsul. Lah pamitan wangsul niku salaman besan kula kok ndamel jam kados ageng ngoten. Dalem manah niku ngeten. Lho jam sak beker kok digawe sih ngoten kula. Mari ngoten ping kalih isara nyata. Kalau winginane niku kula bidal 5:30 niku nete sepeda lah. Ngajeng kula niku truk wonten muatan kardus-kardus sampai miyek-miyek ngoten. Lah mari ngoten kula badhe nyelip tenetane pom niku. Lah badhe nyelip niku wonten pickup. Dadi mboten sios. Lah kok dilungkas niku berwak kula kinten truk niku wau gejeglong. Lah kula ngiri. Lah kok kula tingali tabrakan kali pickup niku wau sih Pak. Nah mari ngoten kula tingali malih tiyange supire ku mboten napa-napa kados tenang sedaya ngoten. Sampun. Lek kene pas metuki wong beda pendapat, wonge gegeran atau wonge apa. Lek awak dhewe ana sanget paute ya kudu melok menjelaskan, lek enggak ya wis cukup meneng, cukup maklumi ngono ae aja disalahno. Misalnya ana kancane apa apane gegeran ku tabrakan, beda pendapat ngono lho.
Bon, dene kula wonten Pak isyarat langsung. Kalau wingi niku badhe bidal taraweh, kula mantun buka niku santai-santai kalih rakyat kula lenggahan ngoten. Bareng ngoten tiba-tiba kok sampun adzan. Mari ngoten, lho Bu wis adzan Bu, ayo ndang budal kok telat ngoten. Mari ngoten wonten mawon sing kang garai telat. Akhiripun san berangkat, betu berangkat teng mergi ngoten. Wonten kendaraan niku truk pelan-pelan ngoten. Mari ngoten badhe nyelip boten saged kula kanten arah berlawanan niku kathah mobil. Mari ngoten ndek ngarep kalih sepi truk kok alon ae ngoten. Begitu wonten kesempatan kula nyelip, kula buanteraken ngoten. Kalih Jawa terus ngoten. Tengah jeng wonten malih ngoten. Ngantos ping 3. Ingkang terakhir wonten teng silene Brimob niku sedan kalih nggih ngoten. Kok alon-alon mence nek ngarep sepi. Kula nggih mboten saged nyelip beranten arah berlawanan kuwatah sanget kendaraan. Begitu wonten kesempatan kula nyelip terus kula buanteraken ngoten. Ranten kula niku napa supaya mboten telat salat tarawih berjamaah teng mriki ngoten. Jawa itu wres ngoten. Kula buanter mergi ngantos napa mboten ketinggal saking terse Jawa niku wau. Bu iki tutuk ndi Bu? Iki sik durung Skarpo ya, paling sik tutuk ndami ngoten. Kula buanteraken mawon. Tibake kula pun kebabasan sakidule makam teng Madyapura niku lho. Iki lho makam Madyapura Bu, kebabasan awake dhewe. Ya Allah, awake dhewe keburu-buru supaya enggak telat malah kebabasan. Mari ngoten kula balik teng mriki teng pondok, ternyata teng mriki tasik dereng dimulai salat tarawih. Alhamdulillah Bu, sik durung dimulai tarawih sampun. Makanya tiap badhe mangkat yang nggak ada niat badhe anu napa mawon kudu ana pengembaliane sehingga gerakane dhewe iki dalam pengendaliane Gusti Allah. Ora maksa karepe dhewe ngono lho. Dadi wajah kate budal ya Allah kalau berangkat niki mangke telat apa mboten pun apa terus panjenengan. Budal wis sing temenan. Iku dalam perjalanan iku dilindungi ngono. Ora nuruti hawa nafsune dhewe. Makane nek kene bola-bali tak jelasno, ning jerone dodo iki ana sing jenenge hawa nafsu utawa amarah utawa aku sing asale segumpal darah karo segumpal daging, karo ana sing jenenge diri sing asale aku tiupkan roh. Lah dua hal iki dep-depan ngono. Lah berangkat iki cenderung nuruti hawa nafsu apa cenderung manut bimbingane Gusti Allah ngono. Padha mlakune iku dhewe-dhewe tapi makane kudu iso mbedakno iki diri apa aku. Iku jan dep-depan ngono. Lah sing iso misahno antara diri karo aku iku wong sing gelem nglakoni dalan sing lurus. Nglakoni sing fardhu iku dilakoni karena Allah baru iso ngrasakno. Dadi urip ora kok glundungan urip karepe dhewe ngono nek jero iki ana apane. Sing diarani memperturutkan hawa nafsu iki nafsu sing endi? Ngono. Soale masih jenenge nafsu mutmainnah sing bareng roh iku mau. Iku ya hawa nafsu jenenge, tapi nafsu mutmainnah. Nafsu mutmainnah ku ya nafsu yoan. Cuma nafsu yang terdidik. Kapan oleh didik? Oleh didik ku Nur Muhammad diturunkan nang bumi, dididik rupa menungso ya kekasih Gusti Allah ya Kanjeng Nabi Muhammad selama 63 tahun niku. Jadi Nur Muhammad dididik rupa menungso, wujud menungso.
sampai dadi nafsu yang terdidik iku mang, terus iso dadi nafsu mutmainnah iku mang, ngono. Padha-padha nafsu tapi nafsu yang terdidik. Soalnya lek kono nafsune yo mau kan sembarang kok malah gak gelem malehan. Kon mangan mau kon ngombe mau ngono. Lah atas kehendak Gusti Allah digawe kaya iku ngono. Masih jenenge mutmainnah ku ya nafsu, ngono. Cuma nafsu yang terdidik. Oleh didik kapan ya iku 63 tahun itu rupa menungso. Seluruh ucapan, tindakan, pendapat itu mengandung pelajaran kabeh. Lan sak keberadaane iku. Nah terus yang asalnya segumpal darah, segumpal daging itu apa gak terdidik? Ya terdidik, tapi ana nek bumi iki dadi makhluk negatif. Tahu manggon di awake Firaun, ngono. Sudah diwakeh iku. Asale segumpal darah, segumpal daging iku. So manggon di awake raja-raja sing anu iku. Jadi sangat sempurna lek dipelajari susunane menungso iki. Masih jenenge hawa nafsu iku nafsu sing terdidik apa orang. Pun dene kula Pak rumah kula ten griya niku wonten tamu rencange bapak lajeng kula niku bingung wah tak celuk Mbak Rizky kalau osi kula ngoten. Terus kula badhe medal tumbas jajan ngoten ten toko sebelah griya ngoten rumah kula ngoten. Terus kula pas medal dugi griya terus cak mantune tumbas jajan niku wau kula lenggah-lenggah rumiyin ten sebelah toko niku wau. Nah akhirnya tamune bapak wau nyamperi kula ten ngejak ngobrol ngoten. Terus nggih ngobrol penak ngoten niku Pak. Terus lajeng niki terus nangletaken kepastiane bapak dos pundi ngoten. Kula sanjang lah kula mboten semerap ngoten. Terus sing kaping kalih rumah kula niku beres-beres rasukane yuga kula beresi kula lebetaken kresek ngoten. Terus sing sak mantune niku kula badhe pamit kali ibu. Bu, lemari sing iku digawe apa enggak ngono. Apa kate nduk gawe ya? Ya wis gawean, terus ibu ngoten ngono. Sampun, Pak. Sing maklumi karo anak-anake. Dadi ndelok tingkah polahe anak iku aja gampang mengeluh. Akeh sing iso dipetik pelajaran ndelok tingkah polahe anak iku. Asal dalam kondisi pas gak emosi iku. Lek pas emosi ya gak ono sing iso metik. Gregeten iku sing iya ngono. Lek pas gak emosi tingkah polahe omongane iku ana hikmahe. Bon, dene ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
khususan ila ruhi mujtahidina sahabati Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususan Nabiullah Khidir alaihissalam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususan ila rohi buyut cuki sekalian, khususan Pak Samar Sudiono, khususan Pak Umi, khususan Mak Wek, khususan Mbok Wek, khususan Lili Retnowati, khususan Mas Kus Hanafi sekalian, khususan Mas Sugeng sekalian. Al-Fatihah. A'udzu billahi syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususan ila rohi buyut Paimin, khususan buyut Manisa, khususan Mbah Mustofa, khususan Mbah Tarsiah, khususan Ibu Marsiem, khususan Ibu Ismiati, khususan Bibi Rahayu, khususan Ernawati, khususan Heri. Al-Fatihah. A'udzu billahi syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ar-Rahmanir-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususon Mbah Tarso, khususon Anuri, khususon Ibu Astupah, khususon Bu Mutmainah, khususon Bu Sri Hayati, khususon Pak Mislan, khususon Adik Vera, khususon Anak Resta, khususon Nanang. Al-Fatihah. A'udzu billahi syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususon Pak Wirai, khususon Pak Yahya, khususon Pak Rafiq, khususon Pak Saihu. Al-Fatihah. A'udzu billahi syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususan ila rohai ummahatina ummahatikum wa abaina wa abaikum wa ahlina wa ahlikum minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Al-Fatihah. A'udzu billahi syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma lahudil adim. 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 Allahumma lahudil aziz. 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 Allahumma lahudil ghafar. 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 Allahumma lahudil razak. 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 Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahli wal abad wa taqdilana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at wa tarfa'una biha indaka ahla darajat wa tuballighuna biha min aqsyal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu fil uqad wa tanfariju fil qurab wa tuqda fil hawaid wa tunalu bil ghaib wa husnul hawatimi wa yasahqal wa mambi wajhil karim
وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك برحمتك يا أرحم الراحمين Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.